Yusua Putra. Bos Studio Rahma. Najan dure gunung pasti ana puncake, ambane segara ana pinggire. Asik. Ati rasa keyong-yong sering katon mata, kula menderita sampean sing bahagia. Kula rela demen-demen sepira, kula pasrah demen-demen sepira. Kakak apa beli kelingan lagi waktu masih bebarengan. Sekian sampeyan ingkari, akhirnya gawe lara hati. Cintane kula 100% beli bakal kula demen wong sejen. Apa sampeyan wis duwe ganti sing akhire ning kula benci. Mama Nono, Kang Bang Production, Ayah Ade, Kang Kawandi, Abagas Posteru, Kang Dadan, Nok Ana Ibu. Najan dure gunung pasti ana puncake, sabare melusa ana batese. Bundai bagus, bundai bagus, bundai bagus. Ati kaya kiyung-yung sering katon ning mata, kula menderita sampean sing Bundai bahagia. bagus. Daman-daman sepira, kula rela daman-daman sepira. Apa bimbingan lagi waktu masih bebarengan. Sekian sampeyan ingkari, akhirnya gawe lara hati. Cintane kula 100% beli bakal kula demen wong sejen. Apa sampeyan wis duwe ganti sing akhire ning kula benci. Kakak apa beli